Basket esuk ora iso urung iso gawe video lagi iso iki lho. Wis 30% siap. Kurang 70%. Seiwut seiwut. Proses nasi gurih. Iki ruame bes. Karena wis ngene iki lho bes, lek sapa sing wong wis tangga kanan kiri semoro. Wangi wis karo ngene iki amor terus seru ngene iki lho besti. Apa pesananku ya wis teko terus di packing bes. Dan keseruan kita Satu setengah